aku lagi areng gayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura, tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Hah? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dibekso karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah dileke. Senengane ra wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalenggara. Kowe mau jenenge Bagong. Nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalenggara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan ratu sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Dan prayu gekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayuga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya iya Kakang Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecaken lenggahipun. Iya iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nolo gareng diprayogake ya Le. Sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Nolo gareng Bapak Bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petro Kandrung bolong prayogakno ya nggir. Nggih Pak, sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakno. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya iya tak tampa, Bagong prayogakno. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten napa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Darawati. Sinuwun Baladewa, Ndara Werku Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang. Monggo sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendara. Ning lah kok mboten kaya sagedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika luput kula nggih napa salah kula nggih pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandhunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono ibu kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku njodhi pati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Duwe gawe sing kepiye, Kakang? Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mlampah ning negara Ngamarta ing wigati tetepi marang kewajiban.
nanging sowaning notong Durawati ning Brajengin Duraprasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nedya sowan marang Karang Kadempel tumulipun noting Durawati kelawan kadangku Koko Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katujuh ing inu dene mengkono pangandikan Yai Prabu Darmakusuma nata Durawati ora bakal keri aku uga bakal cumadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa Semar kula wonten dawuh ngelingi yen to Kakang Semar kuwi gula wentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti celaprang nadan Yai Prabu Durawati uga no tau tate nampa pangudanging Kakang Nayantaka Baladewa iki ora ketang sithik tau tate mbok gula wentah aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widala Kandhang mula talabaning Kakang Nayantaka iki mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis kabecikaning Kakang Semar iki mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe gawemu apa lan wigatine apa gegayuhane Kakang Semar apa tumuli blakakno marang Baladewa aku yang bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka moro gage paringa pangandika Kakang Semar Hanjra ingkang wis witarum kasiring samirana mri sekar kadung kok ngas kandanyo raras renaning dia kong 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 kekukek sadulita matur nuwun ndara sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro ati kula kaya disebit-sebit mboten kok perkara kula niku sedih ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa agunging sing maha jagat adile sing maha tunggal lirik kepiye Kakang jagat niku wis kebegan menungso sing wis minger keblate kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci merga kula wis kewawaken nyawang polaing menungso kula wis kewareken nyawang mubah musik ing menungso sing sami tilar dateng toto kasusilan sami tilar dateng raos kamanungsan ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh itu mindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik semanten ugi saoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala iya lah enten riki niki kula iso mbuktekke ndara-ndara kula Pandhawa niku
Kula nun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungso ketitik. Mboten isin, mboten wirang. Mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen ndereke bendoro ke kok para satrio satru sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur ndara. Nek sampeyan nyuwun mriksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan sak ukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak burunge. Lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayane para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawinge Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa tenging disangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Nata Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi, mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka, kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndrawati apa dene Mandura. Piye lek ku arep omong? Nala gareng piye? Ayo matur apa anane? Mumpung ana donatur, donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasane dadak wigiringa-ringa. Mengko nek not sinuwun Ndrawati sinuwun Mandura ki saged sabiyantu gayane bapak ki nadyan abot kaya enteng. Nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arep abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng. Arep angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak blok omar ora. Cekat ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Mongko anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae do ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun, nggih to, Den? Iya, Bagong. Nggih. Pun sang amplop, Dereng. Ora usah nganggo wujuding amplop, mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh, Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai undang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika. Meneh. Kusik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis ge wis. Mau saiki. Nang mburi ana nek arek. Cangkeme elek ta Bang. Menengo to Gong ora? Mangkir yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karang Kadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karang Kadempel ning mangkiriyen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten.
Karang Kadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane matsinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sesak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arep kanan Karang Kadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karang Kadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karang Kadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karang Kadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh, malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Orang ira jebul agung sarta luhur gegayuhan ing Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karang Kadempel nanging panjenenganing sun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Punta Dewa sarujuk lawan penemu ning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karang Kadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semulo kuwi Dwarawati Ngamarta iki ku tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang digayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, najan mbok dawuhi munggah gunung, medun jurang, kinarya srana tentreming Karang Kadempel, aku sago mbantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarat e apa? Aku ingin bakal golek syarat-syaratane. Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watu engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Eh, matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul buyuk. Mergo napa? Sampeyan iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niki ora butuh duit, kula niki ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelima kaya ngoten niku wis ndudul gumregut
gumregeting ngati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune Sugebanda, Sugebandhu, nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana, Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot, hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu. Anatepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mitran liyan praja lan kerukunaning kabudayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang Nayantaka ngelingake marang Nandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Nalindra ing Mandura. Tautate nampa warah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku mung nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo ngen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula teratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jeneng Pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-deg ati kula Ndara. Mel mel. Tak kira nek peranganing pepundhenku bendaraku. Apa to ya Ndara nekula Ndara Sedewa apa lancur-lancur Pandhawa. Lah iki aku durung tepung. Gareng apa iki kancamu apa piye? Dudu ya Pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petro iki kancamu dudu Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu Pak iki wis timbalana Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengenge lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketok iki udu wong biasa iki ratu sandangane teng glebiar kaya ngono. Tak takonane to Le. Kakang Semar, kula sinuwun. Mara gage timbalana.
iki dudu wujuding kawula cilik nang ini sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi? Mula timbal ana Kakang Yantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun inten kula tumampu yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkara. Gusti. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyulno babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude na satriya utawa Nalendra gagah pitekso. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan amung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Ha nggih. Panci kula niku mboten duwe drajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngersui para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalendra mburi saka negara ing Batasari Mbak. Batasari Mbak yo. Negaraku Batasari Mbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalendra. Aku sinembah dening para kawula sak Batasari Mbak. Yen takon kelawan aku, aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara yo. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Yo, slamet tekaku ning sambikala. Ora aku sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendhapa kene sing padha lenggah priagung-priagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendoro kula. Ing lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalendra ing Amarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Wah, dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukeng kerat nganti tekan jagat negaraku Batasari Mbak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrek ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah, dalah. Ngatasé kowe iki mung buature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ngene ning buriku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, sinuwun. Wah, yen ngono Nalendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pamabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalendra Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Nggih, Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun mrayogaken anggenipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambuh. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye, Bagong? Nalendra ngaleng kono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki. Anakku Bagong. Bagong iki sapa? Ratu ya dudu. Kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya nang apa? Bagong iki tawa ora. Nanggap konco nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten 300. Yo, pancen bener.
lan dadi kawruhanmu Semar. Saya artine Prabu aku ana ing Karangkadempel iki mergo ngerti yo usana sak candra tenggelung gawe anggo dina samengko iki negara Kumbata Sarimba kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang praloya. Mongko nalika semana tumule aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek Ronrojo mola bebantal Bata Sarimba. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telu gedhe ping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku Bata Sarimba. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku? Dadya sarana waluyaning projeng Bata Sarimba ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titiang kereta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waluyaning para kawula negara Bata Sarimba. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangun sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing mak sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jroc-cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago ora? Yen pancen sago aku aturake panuwun, dene ora. Saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matur. Mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Picis Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku, ndak aturi nawu bondo donyaku, aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangkene yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nate nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ragati kabeh. Sak rambunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparopo tak pasrahi. Brana Picis Prabya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku Bata Sarimba. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sak Karangkadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lambanipun mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar? Nuwun sewu, nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Mergo gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku
duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampean sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampean. Piye? Nek sampean sabar sampean Mang Tenggo, ning nek sampean mboten sabar nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pengarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Idepnya mangolon coko wadanani rombaranang. Ong ong wadah waduh waduh kemewat ucapmu kaya ngergem jimat kaya wani dilihat persiabang keparat kowe wani matur kaya mung orang Prabu Jaya Lenggara. Teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau sayektine mung kinarya Karti Sambika lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyo marang negaraku Mbata Sarimbak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak karepeng Prabu Jaya Lenggara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jaya Lenggara? Aku iki nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negoreng Mbata Sarimbak, apa lakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing palangi marang kekarepaning Prabu Jaya Lenggara? Rawer-rawer antas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing palangi karepe Jaya Lenggara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Darawati ya mendel, Ndara Werku Dara ki jarane seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam klecem. Yen nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayuh katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah dileke. Senengane ora wis santai tenang wae. Sinuwan? Sinuwun. Sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jaya Lenggara. Kowe mau jenenge Bagong? Heeh. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jaya Lenggara? Ngene Sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing meparangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jaya Lenggara. Jaya Lenggara. Rawer-rawer antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Heeh.
wong Kendel desa donya iki meng kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwer. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesomongah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Ha? Semangkean kowe ta. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkane Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nameng kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora alus. Nek ora alus sirmu areng apa? Wis ben. Sirmu are piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padhangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani ta jan. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ning duwe kewajiban nek rampung boyongen ning negaramu. Ora soyo. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki gleleng iki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino kowe iki metu bola-bali modar terus kok gleleng ora jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi gleleng ora jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tartor-tartor. Yen ngono kowe parangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pemalang. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Welah. Ya, nek ngono pancen tok antepi, nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadadeane Bagong? Menang Boyong Semar. Wah, main kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae bola dewa mati wah. Harus maring jajalan sekertane bawana iblis lanat. Kok Prabu? Nggih. Kok Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Wah, lha aku wis ngampet mangkel. Barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis sisa nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kau mau nyuara apa? Loh, aku main, kalau main nyuara tendang sih kira bola dewa. Lah, lah iya. Lah, aku apa akan? Loh, Bagongnya mau? Lah, kau akan ora? Ora. Kau ngaku menikah tendang sih kira bola dewa, modar kowe. Aku kesampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang. Itu kalimat menyuruh. Mana lho? Wah, bahasa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning terus e. Lho. Terus e piye? Lho, sing nendang sapa?
sing kendang aku dirampung ke sisan. Lho kok dirampung ke sisan piye? Lah sing nendang sampean no. Nek sing nendang kula niku tak rampungke, nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki men krungu suaramu. Ameng krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, ameng krungu kok menyang. Misalnya ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takon ke, kersa iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Meng nek mun Bagong menika ngendikanipun ora, aturipun ora, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, opo? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener engko napa? Ora bener, kowe ratu yayaan. Kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Lah Yai Prabu Darma Kusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa, Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak yo ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lha iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampean entuk gawean kok malah mo. Nandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus paling jajalan. Lah, semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggung wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayangkara. Sinuwun, piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodasi. Wonten maknanipun, buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negari Mbota Sarimbak. Sinuwun. Sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati. Niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula nen paring adawu. Aja dikangelan. Kadangmu Mandura tututana yayi yen perlu putra putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngesta gedhawu Dipa aku njaluk pamit. Ngalto satos Gunung Dewa aku njaluk pamit. Iya Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya Dimas Arjuna Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya Kakang Noyong Moko.